pas nyokek yo Pak Lurah boleh nyokek kok. Lah wah. Yen liwat aku kelingan ku pekae biyen tak keleren jaga kebak tulisan warna abang tajahis mandek sik. Lah ngopo? Lah bulurah. Bulurah nyapa? Bulurah ngopo? Bulurah wilujeng midhangetaken. Omongane kok waton. Urung tak Bu, sampai. aku dimireke, Bu. Mpun sak dimireke. Wah, niki jane iki sinden kalih renget padha mawon iki kok. Renget-renget masane kok iso. Yo lanjut, Mbak Dita. Ya. Bulurah Mbak Dita. Piye? Lah bulurah yo lenggah mireke kok ya. Anu lenggah kemawon. Pakil kados wau le. Oh. Wah, tono glinding gelungamu yo. Mboten, mboten. Lanjut, lanjut. Jenenge gubuk marang biyen kae. Yo tresno. Tanpa batal, tanpa krasa. Baka-baki tetap panas marang. Hop, sik. Lah iki sawer kok sapa? Saking Pak Gareng. Oh. Oh Pak Gareng. Pak Garenge lurah. Gak dadi Pak Gareng apa lurah? Garenge Pak Lurah. Niki saka garenge Pak Lurah. Garenge Pak Lurah. Heeh. Oh nek kendangan apik ditambahi. Tak tambahi sik ben apik. Oh, ampun purun. Wah, kuwi jan. Kowe iki sinden kok gento. Oh, tak. Oh, ya. Aja kuwi adik, tekune adik. Oh tak jibokke kok. Ya, lanjut. Niki lho kupluke jenengan. Niki mengke warna gak kan kupluk ben apik. Yo ben apik. Ya, Mbak Dita. Kupuk kae kembang cerita wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae kembang cerita wayah wengi nganti jagat rina sik mandeg sik. Ngopo mandeg nek? Kok mandek terus? Itu sawer kone Pak Pur gitu. Oh iya. Heeh. Pak Pur. Ngopo nek? Ya sik tak rono sik. Bocah Piye lagi? Enek sing nyawer nek. wis. Sik ora aku ora Kowe iki jane sinden kok kotak amal. kendangane sing apik. Ayo grene. Lho. Burung kendang kok dijupuk iki lho. Ayo mungkin. Iblis iki. Selak rono. Selak repot ibu ki. Iya, Sinten iya. mau sing aja nyawer? Heeh. Gak sido. Oh, daro. Pripun mboten sias? Oh, empun to. Wis kok. Oh, sing digorene mau. Heeh. Ngomong tak kira sing nyawer Pak Pur. Oh sing nyawer kono sing mbok turnuni Mas Pur ya. Oh, alah batinku. Pak Tahumu dijipuk lho, Kak. Gak masalah kagem jenengan. Satu sik tapi. Wong Enggak kagem jenengan. Iki mau regane 55 lho. wis sing nukoke kancane kok sing direk. Bisa dhewe. Ya Kak. Ya. Oh, duwe anak buah kaya ngene tahuku mok gawa no. Ya Mbak Dita. Iya, Kak. Jenengan I love you. Allah lah. Wah, digelemi tenan geblak kowe kok. Ya Mbak Dita. Ya. Niki pisan apa pindho? Pindho no. Ah, ping 3 ben rambah kabeh kok. Ya. Datang sajrone ati. Datang luntur sayang ati. Aku kowe dadi karma. Atur tuwa. Hey.
kena nampa saweran ning kendange ora kena meneng. Oke. Tetep kudu muni. Nggih. Sik Ya. mau entuk saweran kun sapa apa semono. Sama Lah ku yo Bapak, tunggu Pak sinten wae. Barenge Pak Kades semua lho. dudu wae sing Sanes, enten melih sing Pak. bukuan Nggih lho. sing anu minggah wau. Nggih, minggah wae. Ha, Mas Alfian, mbok delekke mesti. Neng kono kuwi lho. Oh, neng. Jeneng mripate. Ya. Niki pripun maksude entuk nampa saweran? Tak Dita nampa saweran nak karo nyanyi to. Nggih. Lah kowe ngendang. Karo ngendang. Nek kowe mbok tinggal kendangmu ora mesti ramane bubrah. Nggih. Kowe nampa saweran entuk ning kudu kendange tetep muni ora kena ngalih. Nyo iki lho, iki ning 50. Nggih. Kena tok jipuk ning kendange aja ngantek maneng. Boleh. Tetep kudu enek kendange. Iya. Oke. Ya. Lanjut. Ya. Kabele non kabele. Ya. Ya, Mbak. Senange gubuk marang yen kae tangguhan dong tresno. Sik. Wah, kowe iki pancen kancil tenan kowe. Pripun, Pak? Kendange aja aja meneng. Ayo Kak coba ngendang. Pripun, Pak? Kublak kuntak kuwi kendang apa dudu? Kendang. Lah iya. Oh iya. Ya. Iki mau ya termasuk. Oh iya. Nek ora masuk tak keluarke neh. Ya sak karepmu wis sak undurine ben. Yo. Nah mboten. Ora dah wis kabeh ora tak hapusi. Yes. Yo lanjut Mbak Dita. Ya. Kubuk kae kebak cerita. Kok sik pengendang kok santai koyo ngono kuwi. Wah sing dene wis anu muni kok kendange sik benake lendang iki lho. Cek to Mbak Dita iki lho. Piye to? Kancane kegubet kabel kok ada. Mana ada urus? Sik aja nembang sik. Piye? Enten iki pisan kok aku. Oh jatah koclok tenan kok iki. Wis. Pripun, Pak? Mrene dadak melu. Oh, minta caping gunung. Ora melu yo nusul. Ini kita caping gunung nggih, Pak? Nggih. Ya, apa kuwi mau? Caping gunung. Oke, ya. Yo lanjut Mbak Dita. Mbok menawi enten sing ngersake lagu mleh. Rumasane kaya Amung ngersake lagu. Waduh jamu wae. Yo Mbak Dita lanjut. Kubuk kae nyimpen wati. Wiwit yen Kok ganjel. Kubuk kae kebak cerita. Kok ganjel. Waya wengi nganti gagat rina. Catetan Apa? lagune lho bar Oh iya. Kok ganjel mau Gen ditembangi dhewe, gen dikendangi dhewe coba. Nah, nggih. Ayo, dak ayo. Lho. Kowe nampa sawerane glelengmu jamak. Saiki kowe nembang ngendang dhewe. Nembang dhewe, ngendang dhewe. Ceritane aku dihukum. Ora. Yo. Aku oleh saweran. Petat. Ayo coba. Monem. Iya. Terus Iya. sakmono. Nah, coba. Oke. Bicara. Ya mbuh. Kok le pasrah. Ya Kak? Pondengan mandek. Yo kok sing kendange mandek kok joget kuwi yo. Soale niki beda sesine nyanyi karo ngendangi genah piye ngono lho. Oke, dan. Yo kayo. Nggih. Yangi. Catetan sajroning ati. Kata muntur saya marak ati. Oe ao. Oe yo, aku kowe janji karo wong. Marga leren bubuk asmara.
monggo tak derekke yo. Wajib poso umrah lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tangga maring makae lamun wis puasa rukun Islam saking 5 iku dadi wajib pira ingkang den tindakno tanpa turu hatiku tak sakrisian amarga ku parsumati mati warang teteke wate umen aduh mangene rumang sakunan pangarang hilang-hilang tak awemo tak sakete Geyer Purwodadi Grobogan sarjana seni tur isih ijen durung kagungan garwa. Waduh, tegane kambil ijo. Apa? Tegane bejane besok sing duwe bojo. Amin. Tegane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Oh iya. Ya muga-muga entuk bojo sing sejati, ora mung entuk bojo ning entuk jodoh. Amin. Nah, ya ta. Kaya panjenengane Pak Kepala Desa kuwi lho, Kak. Pripun? Ya ta. Dene anu Pak Kepala Desa alhamdulillah wis ketemu karo jodoh sejati. Waduh, aku melu seneng. Heeh. Muga-muga aku melu ketularan ndang entuk jodoh. Amin. Lho kowe urung tiyang lho? Ya dereng. Ya. Muga-muga ndang ketemu karo jodohmu. Nggih. Ya Mbak Rizky tuntuke.
saking prawinasis Nano nano. Yo. ngono wong urip ing donya Bebasan mung bebasan mung mampir ngombe Mbak Rizky durung kagungan garwa ning wis duwe calon ka. Pun gadah calon anu piyai nggih seniman Ayo to. no, ya seniman no, padha senimane. Nggih, ngono kuwi jenek kesel penak. Kok enak piye? Bareng kesele to. Lah iya. Dadi ora ana sing ngiren-irenan. Misalkan nek beda profesi kan kudu iso mengerti salah satu keadaane. Upama kowe Kak, upama kowe duwe bojo kowe arep milih bojo apa? Aku yo- apa ngrawit, apa dalang, apa pengusaha? Lho. Nah aku genah kiper besok-besok. Sinden kok bojone kiper. Sela nyapa kok kiper ki? Kiper gak ora ta Pakmu? Kiper Apa kok kowe pengen duwe bojo kiper? kiper lak menjaga gawang. Gawang kuwi tak ibaratke aku. Dadi aku ben wis ra kebulan bale wong. Nek kowe iki dadi kowe iki ben ora klebonan bali wong ngono ta? Lah ya bojoku iso. Nek kowe iki ya ora gawang, nek kowe iki pathok. Nah, Gawang gede, gawang iris iki kae lho, gede dhuwur nek pathok iki mung setugel kok. Gawang kuwi nek ra digawe pathok ra iso ngadeg. Oh iya, ya. Arep cendhek ning ana gunane. Ya Mbak Pathok. No wae yo Mbak Ika, kok Mbak Pathok. Tutukno bawane. Oke Pak Wasit. Yo Kak. Apa ta? Iki bar iki. Lah niki menek kok dadak disemak to. Mun biasane nggih pun apal to. Iya. Apal to menan jenengan nek lalinan kula. Iya. Nano. Ya. salat kang limang waktu. Wah, hebat. Arep wonge mung sak jenthik ini suarane ya luar biasa. Ya debok niku wau lho. Ah. Patok niku wau lho, Yong. Apa enek pathok sak jentik tangane wonge sepira? Nenon ora sanesu to. Kowe nek nesu tambah cendhek. Yo. Nesu tambah cendhek ki hawane adem lho. Lah piye? Mengkeret aku. Wah iya. Ya, goleki angel. Yo Kak. Mas angel golek nek mengkeret ki. Ayo. Loh, wis ora nyambung yo. Yo, nano. Kudu tansah Dipun lampahi. Waduh, sing kok gleleng. Yo, iku cagak agama. nano. Pakarti kang luhur. Genti Mbak Rizky, yo. Ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentram lahir batin. Wong loro bareng, ayo jiro lu ya. Bejo donya. Wong kon bareng iki cek kok ya padha. Kok sampe naik dhewe ayo. Ayo. Bareng lho, Kak. Kowe jejer ngono, jejer ngene padha jejer. Nah, ngono lho. Gen padha jejer ora padha kok ya. Gen padha. Ya piye carane gen kita padha iki piye carane? Ayo. Masa dadak nggo egrang. Ya. Ya, jiro lu ya. Ya. Bejo donya. Yo, diaturke digarap langgam sik. Buka celuk saka Ika, yo Kak. Maka, yo. Yen wancine tansah ingke wis wancine padha nindakake andam wis kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib
dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah Mas Alfian. Nadyan wujude mung beksi. Suaramu apik le gandem. Nggih. Suarane apik ya mung kelakuane suarane. Pancen sak brebetan. Iya. Apik banget kok gak dadi atlet ae. Oh, suarane apik kok dadi atlet itu hubungane apa? Gak enek hubungane jane. Ya, ngeno Agawe talining pronto. Deloken nek nyuwarai karo tangane wawi. Napa tangan taniku? Mbok apa sing mbok wawi? Cakep barang. Iki benik. Oh benik. Benik. Benik enten apa ndok benikmu? Kok dadak medosol. Bu Pami. Nggih. Aku sing malah sing tak bumne malah Fahmi kuwi. Pripun? Basa apa kok dimatki rumah sangku ya? Enek wong kuwi kok dimatki ajae. Lah neh lho sok bawa kok karo tangane wawi. Lagiane dhewe-dhewe, Mbak. Lagiane. Aku pengen nduke kae karo kukur-kukur. Lah wong tumotok. Ya. Aku pengen Iki jane sing den kok kethek, sing den kok kukur-kukur ya. Nek budar sini ngerti ra, Nduk? Pripun? Nyindene ro njiwiti pupune kancane. Ora karo dilatuyah. Ngene kuwi. Yo, lanjut. Allah kok santian. Tenan kuwi mbok yakin kuwi nek ning uyah entek sak resek ijen. Ayo. Yo Yan. Halus manis tur mrahati. Menika ingkang lumantar live streaming kula kintunaken menika monggo podang kuning ingkang gawa Mas Alfian Alhaj. Oh, Anu. Ya. Pak,
Pak tahune kene siji Mas. Kok sinden apa suri tahu? Lha iki kok ngusuni tahu gak entek ket mang lho. Lah mengko. Masa aku liwat tahu, liwat ke tahune. Yo. Engko enek jatahe dhewe. Masa aku. Lho. Engko tak wahi tahuku. Pak Pur tahu. Sing mangkat teguh. Ayo. Oh, teguh kok arep duet. Wah, jelas. Niku wis ngapalne. Sasore pun matur kalih kula. Lagune apa? Apa ke? Apa? Sing enong lagune apa kok? Ayo kok di Rondo Rondo kempling. Oke, nantang perkara cah iki. Siap tenan apa ora? Teguh, Agil, Pandu siap kabeh iki, Pak. Yo Yan. Agawe talining prangta Mbah Mi. Lanjut. Dalem. Aku pengen kuwi kawat ning untune Mas Alfian kuwi lho, Mas. Oh, kuwi. Aku pengen sok dingonokne ya. Iya. Ya, engko tak pasangi. Iya. Ya, kowe sok untumu dikawat 16-an, Kak. Balah. terus dicor. Bijane lambe po aspal dalan. Nek aku ki nonton glendok ali-aline ki lho. Ali-aline piye to, Bu? Ali-alimu jenenge Kiai apa? Senggol madat. Wis ora iso moden. Oh iya. Ora gila. Yo. Lanjut. Nanda. Narano. Golek isi podhang Pita. beta. Nanonane, lanjut. Ibu bunga. Ibu bunga ing atiku. Tak kira watuk tok sing iso nular ya. Lalen ya iso nular. Iya. Pujere. Nyanding, yo. Nyanding bisa dadi tombo. Alhamdulillah wis diaturke bawane. Monggo yo Mbak Fami diaturke podang kuning. Menika kula kentunaken dhateng Pak Martono sing pareng lenggah. Nggih. Digarap tayub. Nah. Joget. Sing kon lungguh iso. Lah iya. Kok lancang ayo jogene. Urung dikon lungguh kok. Dikon lungguh. Mas, joget. Topine dinggo. Ya, diaturke podang kuning, maka kok garap gonggo mino. Kowe dijugeti abahe. Maka ayo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobil miteragonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Yen ngadilya sing nyayang Klayang-klayang tak sawang meja ing apa Gagacaman tak iki sapa Kanduman sareng ngoceh dhewe ngalih becoa Elo gawe tak suwon mbak aja ngili-cili Podang kuning agawe pikirku komplek serenirang tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyending selirate ora bakal ati uga kiwang liyan yen si podang adudut ati keprakan ora mangkon atiku sansaya kan terus tasranan isun pikapulut ing bendo
gombeng seret iret tak sawang tambah manis ibu bunga yang takon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngandut